Anto. Lah dereng bideng no kok. Dereng bideng enten niku kedah bideng. Mugi-mugi asal angipun ngoten nggih. Salah. Wedok piye? Tet iki kudune iki Pak Surono iki jane ngene odo. Wes dulu aku mau ayo. Iya iya iya. Aku ngerti lho kotane lho. Sing nandur apa, Nek? Nyalo nalo apa? Sing nandur kancing dowo. No no ono. Sing nandur kancing dowo. No. Nandur apa, Nek? Pak yang Pak yang Kacang dowo. Kuwi sama entik. Yo aku ayo. Tenane. Lagune kepiye? Dinanur aku. Ya, aku main nyemangat dulu. Ya, aku main nyemangat, main orang itu. Yuk, mi. Oh iya. Ayo yuk. Kendaraane iki kalau kita karai. Iki guru yo kan. Sebelahnya saya sering nyendal. Aduh. Iki jenenge buntet. Nyelet iki. Sing nandur. Bliko. Nandur apa, Den? Bliknya. Cilik. Ini. Dengan cinyan. Aduh. Makin bisa ngomong. Sing nandur. Bliko. Cilik. Dengan cinyan. Sing nandur apa, Den? Nandur yo ili aku iya mau. Lah ya sapa, Den? Ya aku ya. Nah, Bliko-mu gur cilik. yo miliknya banyak kecil yo gede. Nek kesenggol gede terus ngelayap. Adek, kaya nandur aku. Aduh, kok nganggo mlecet bar. Ulah. Kurang pas ya. Undune ngono. Mak nandur aku wong ayu. Aku mak ramah. Gemang-gemang ente. Aku pilih Bliko sing gede tur. Kajingan kok, Nyandane ya, tak nyane. Nama ini
Iya, iya. Nek upama tak ya dibuktekne ya. Yo Mas ngajar iki malah enak banget. Nyampean aku ini jawab. Oh, lagi jenengan sing jawab. Kalau ini jawab namanya. Lagi iki jenenge Tegalan iki ning adoh kok ya Mas. Ini kan Tegalan, ya kan? Nimune ili-ili. Nek nyinggung ngene. Sing nandeng. Oh iya iya. Bawa bintang tamu gini iki yo Pak Sin tadi kan soalnya Pak Harto. Hanto. Wah, bintang tamu kondang lho iki. Sing nandeng. Apel iku. Sing nandeng apel iku. Blokret. Sing nandeng apel pe. Akmu bongkrek nu nakmu. Tenane. Nek nakmu. Nye men otno. Dijajarke men. Men otno. Walah. Lah tak kira ki gonamu lho. Gonaku nili-nili ana ya anake. Nek nyinggung ben. Dewi Sarah Andin. Winan aku wong ayu me ape wong ayu winan aku wong ayu me ape wong ayu
Susul bener. Wes, lakon adol botol pokoke. Oh iya, sengok. Ya lah. Wulan. Atik duit iki kaya muni. Matur sudah nuwun Pak Mojek. Kudune jenengan iki malah dibayar kok ndak ninggali lho. Niki mboten apa-apa niki. Tukang babak, tukang tiles untuk Lagi kok 100 bisa kok memek pundra.